Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tening puji astawa saking Maha Kawasa, kadirta ing lataning pagelaran. Mugi tansah kajiwa lan kasarya dumateng kula lan panjenengan sadaya. Nuraka piparaden saigung dumadi. Nuwun pangapunten konjuk dhateng para pepundhen, para alim ulama, para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuan ingkang ngagunging astuti. Dateng bubuyan ingkang utama ingkang pantes pinudi saha kinabakti. Panjenenganipun Bapa Pangasta Praja, Pangasta Babad Mustakaning Adil wonten ing Dusun Jelamprang. Ingkang saduh kinabakti saha kinurmatan linarung konjuk dateng Bapak Ibu kadang seniman seniwati, para sutresna budaya ingkang minulya, ingkang sampun anggrenan ing dalu punika kanthi saduh bagya mulya. Nun, kau dah sakatang saking keluarga agung Turonggo Syoputro, derek suwan wonten ing mriki kamargi kapareng saking panitia penyelenggara. Badhe derek mangayu bagyo wonten ing mriki badhe ngaturaken atur panglipur kagem sedaya masyarakat wonten ing mriki. Aranging wok bilih sak mangke anggenipun kau dah sakatang derek kegladhen wonten ing mriki kirang murahanani dhateng panjenenganipun sami. Punapa dene kirang wiraga, wirasa lan wirama. Kau lah sakadang yon agung ing pangapunten ingkang tanpa upami. Pramil konjuk dateng pamirsa kakung sumawono putri sugeng awriksani ngantos babaring paripurna ing sak mangke. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh,
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Thank you.